Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Mbak Yaison dalam kiki dari Kepanjen. Satu, nyun pitedah babakan Nur Makrifat. Yang dinamakan Nur Makrifat menika napa wonten takarannya, ukurannya. Dan apa iya Nur Makrifat seorang guru atau mursyid itu berpengaruh dalam memberikan bimbingan kepada santrinya. Semisal semakin berbobot Nur Makrifat seorang mursyid akan semakin simpel atau semakin gampang dalam memberikan metode jalan atau thariqah kepada muridnya. Yang kedua, apa memang ada di dalam thariqah itu seorang guru atau mursyid dalam membimbing rohania muridnya, nyun sewu, harus dinikahi dahulu atau ada juga yang harus dinikahi ya. Itu berarti singgungan laki perempuan. Atau yang kedua, dimintai uang dengan dalih untuk mentransfer ilmu kepada muridnya. Yang ketiga, yang terakhir, nyun sewu, apa ada seorang mursyid dari golongan waliyah atau walinya Gusti Allah yang wanita? Dan wonten bahasan ngapunten, kalau wali perempuan itu tidak ada yang punya jabatan karena kewalian karena jabatan yang di kewalian itu hanya pada seorang laki-laki. Matur nuwun ngapunten sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita harus paham dulu terjemahnya mursyid. Mursyid niku sang petunjuk jalan nuju dateng Gusti, iku disebut mursyid. Yang tidak terlepas dari sistem atau ngilmu, yang ngilmu itu hanya membahas tentang masalah ketuhanan, keesaan Allah. Sehingga di salah satu makalah dalam kitab Hikam iku Ibnu Athaillah niku dawuh, luweh apik awakmu golek kanca sing ngalim ilmu ketuhanane senajan dia itu goblok ilmu syariati, katimbang awakmu berteman CS kepada konco sing ngalim ilmu dohire tapi kocluk ilmu rohaniyai. Ada di makalah itu. Kalau kita tingkatkan ke atas, kuwi nek golek guru kudu guru sing kekal. Ojo golek guru sing gak kekal alias fana. Kuwi nek golek guru sing fana dijaluki duit. Nek teko kongkon gawa gula kopi. Nek gak teko-teko ditelpan, telepon. Nek gak teko maneh dihampiri. Niku guru sing boten kekal. Guru sing kekal iku yaiku Allah. Ora butuh apa-apa. Bahkan sing nglayani sampean kali kula. Tidak iso, Pak. Kita mencari guru sejati iku nek lamunnya belum proses ini kita lakukan. Makanya mursyid secara hakikat diwujudna Allah menungso. Nek pancen betul-betul itu disebut mursyid, dia harus makrifat datang Allah. Artinya wis gak wuta menyang Gusti, iku menurut pandangan saya loh ya. Tapi bukan berarti saya menyalahkan pandangan orang lain. Ndak. Lah mursyid koyok ngene iki sing tak maksud tidak harus punya murid. Tidak harus duwe pondok. Tidak harus juga pengikuti ewonan. Ndak. Tidak harus
mewah dunyane ya ora. Tidak harus lanang utawa wedok ya ora. Innaka la tahdi man ahbabta Muhammad. Sesungguhnya kau itu tidak bisa memberikan petunjuk terhadap orang lain sekalipun itu orang dekatmu. Sinten ahli bait. Lah terus sing memberi petunjuk siapa? Wong nyatane sing mendidik kula Rasulullah. Lah ngoten nggih. Karena ndelok dhahire makhluk wae. Walakinallaha akan tetapi sak temene Gusti Allah iku yahdi kang bakal bisa memberikan petunjuk man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah ing man. Berarti wong sing dapat petunjuk nuju nang Gusti Allah iku sing aweh petunjuk iku mung Gusti. Bahasa sederhana tergantung dititipno sapa. Nikilah sing kula maksud pandangan cek gak senting. Pandangan cek koyo cek penak. Gak senting iku kan nek layangan kiwa tengen imbang gitu. Mumbule kan api mboten keluar. Jenengan kudu cari guru mursid akhirat tondone iku. Tondone dia mboten kemalan jaluan. Apa maneh yang tadinya nikah sebagai mentransfer katanya. Ngapunten Kang Kathah. Apalagi ono istilah mahar. Mohon maaf sebelumnya. Jikalau kami tidak sepaham bukan berarti saya menyalahkan jenengan sakerso. Intine kembali definisi mursyid adalah sang petunjuk jalan menuju dan bertemu Allah. Tidak selainnya. Otomatis tauhid kudu murni. Ngomongno sing bener iku sing ndi, sing salah iku sing ndi, dijelasno. Ben ketika saat murid iki mangsawan ing ngersane Allah, yaiku suluk si salik iki mboten kewoan, mboten kebulet-bulet kaya bolah bundeli. Ya. Ngapunten Kang Kathah. Tapi semuanya itu melihat kahanan, melihat keadaan. Mursyid pasti beliau akan dikasih Allah pengertian tentang masalah bagaimana cara menjelaskan ini terhadap kelas 1, kelas 2, kelas 3 sesuai dengan takeran kelasnya masing-masing dengan harapan cek gak mental. Ngoten lho karepe. Apakah mursyid itu semakin tinggi kemakrifatannya pada Allah, maka semakin simpel olehnya menjelaskan? Tidak harus. Semua itu melihat kelas. Kelas siji ya pelajaran ini kelas siji. SD, SMP, SMA enggak sama. Paling tidak diamboni tok supaya seneng atus ngeten. Nyun sewu. Jenengan ben kepingin mangan iwak asin. Kudu ambu sik tanggane goreng iwak. Sedep reuk ndi. Bon. Luwih teko dhisik ndi antarane ambu ambek wujud iwak asin. Gak keliru ta. Luwih dhisik ndi tekone wujute iwak asin ambek ambune iwak asin. Lah niki tergantung. Nek pandangan orang yo dhisik ambune, golongan am lho ya. Karena belum ketemu wujute iwak asin. Lah saiki baune iwak asin iku lho tekon ndi? Iwak asin berarti pandangan yang kedua mesti ngomong no luwih
datang terlebih dulu iwak asin wujute. Tak balik luwih dhisik ndi wujude Allah ambek makhluk. Nah, nek ngomong udah Allah berarti wis marifat, lho ngoten lho. Akhirnya sampai aja ngendel-ngendelno aku diwenehi Allah sebab aku iki ndonga ikhtiar sing temenan. Akhirnya ikhtiar tak takoni luwih dhisik endi tekone ikhtiar ambek peparing sing wis dicantelno Allah ning zaman azali. Iya, akhirnya sadar. Jadi Pak, masalah semakin tinggi kemakrifatane mursid secara ukhrawiyah akhirat, guru akhirat. Bukan berarti semakin cetha, tetapi melihat keadaan. Yang disampaikan ini golongan kelas piro. Andai kata belum kelasnya terpaksa disampaikan ikut diamboni cek ambusi nggo cek ndolek ilu ngoten lho maksude. Bon. Lanjut. Apakah mursid iku harus menikahi seorang murid atau membayar mahar dengan maksud ilmune ben sambung? Mohon maaf, sekali lagi bukan berarti saya itu nggak suka dengan pendapat yang nggak sama loh, enggak loh ya. Pak Nyun Sewu, kembali pengertian mursid. Mursid sejatine mursid iku, jikalau ditakdirkan Allah beat. Bukan mursid atine ngaku-ngaku sing isok beat. Sudah lepas, wis fana dirinya. Bagaimana mungkin dia itu mengistilahkan uang sebagai ganti? Nyun sewu, logika kula ngomong. Bagaimana mungkin aku njaluk bayaran sementara sing kerja dudu aku? Mungkinkah? Bagaimana mungkin saya minta imbalan sementara hal yang dilakukan ini hak asli sangka Allah, tidak dari saya? Malu Pak. Boten saged. Miturut hukum yang murni tidak seperti itu. Jikalau ada yang bermakola sebagai tali supaya sambung, wis mbuh aku gak iso ngomong kula. Boten saged ngomong. Memang leres. Memang leres ada yang menominalkan. Bengat semini. Lah pas posisi kita yang gak punya uang, ya betul sakit. Heta, pantaskah pangkat murokobah iku sampak makrifat? Long juta. Titiin dulur. Nek menurut kula ya, mesisan bojo anak dunya brono ambilen iki gak cukup. Lah kok nominale mak kluthik 3.000. Saya berhusnudon mawon, Pak. Mboten suudon. Tapi saya terangkan sekali lagi fungsi definisi mursyid sesungguhnya kalau betul-betul makrifat pada Allah. Mboten kathik kok. Wis sampeyan terjemahno dhewe. Ya. Sampeyan terjemahno dhewe. Yang terakhir apa enek kekasih Allah iku wedok? Sebab sudah ditetapkan bahwasanya pemimpin unsurnya dari laki. Wis Pak nek kula jawab niki dari sisi syariat ya mboten wonten. Nek dari sisi hakikat ya gak wedok, gak lanang. Kalau lanang misalnya laki-laki, mengapa harus ada ayat
muannas. Contoh, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Muannas tak? Ayo. Berarti ana roh wedok. Jiwa sing wedok. Jenengan nek bulet ae ngaji ilmu syariat tok, ngelu. Maneh ana sing nuduh ngapunten mudzakkar. Ngapunten Kang Kathah. Bahkan Allah menyebutkan dirinya banyak. Wa nahnu. Ngapunten Kang Kathah. Nek kula jawab ndugi kacamata hakikat. Ya didelok mawon cirine waline Allah iku ya apa? Kalau saya jawab pasti ada, walaupun jasate wedok atau jasate lanang, tapi jiwanya gak lanang gak wedok. Sebab gak ono lanang gak ono. Nek ono lanang ono wedok berarti ono Gusti Allah lanang, Gusti Allah wedok. Ngaten kok akhirnya nek dikembangno. Kita buka aja cirinya waline Allah, kekasih Allah. Memang ning Quran itu bahasanya adalah aulia, menunjukkan jamak banyak laki-laki. Tapi bukan berarti secara fisik nggak ada wong wedok bota. Ada, Pak. Kita lihat cirinya. Kalau hati seseorang itu betul-betul melaksanakan apa proses nafi isbat atau muraqabah sampak dumateng makrifat, tidak jasate laki atau tidak jasate perempuan, mesti atine iki gak gampang ono sifat sing dicelok Allah. Akhirnya dia itu hatinya kegawan sabar, ikhlas, ridho dari semua ketetapan yang dijatuhkan oleh Allah. Ngeten. Nek bojone sing lanang iku mau gak belanjani, boten nuntut. Karena memang gak ada, ya wis karepe Allah ngono. Boten oyak-oyak. Mangan sak onoke nggih mboten ati kayal. Riyaya tangga-tangga padha pakaian baju baru. Ya Allah Pak, jenengan Bu lungsuran. Ditumbasno bapak iku ning perko empere. Mboten niku nrimo. Ya Allah ya Karim. Nanti mboten kegawan susah, hasud, riak, takabur. Yang kedua, cirine atine iku selalu zikir. Walaupun makrifate sakdil mesti wonten. Kula jawabin dugi hukum hati. Sebab yang dimaksud ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, miturut ayat ini kula ngambil niku ar-rijal pemimpin wong lanang itu ruhaniyah sampean iku kudu bimbing mimpin nafsu dalam diri panjenengan masing-masing. Bimbingan yang namanya nafsu amarah, nafsu nafsiyah, lawama, sufiyah, bimbingan. Ngiruh sampean ini sing sebagai pemimpin. Ojo mung kebalikan, jenengan sing dipimpin. Soro iki. Jangan kita yang diperbudak oleh nafsu, tapi budaklah nafsu. Ajaklah untuk sowan ing ngersane Allah. Sehingga Allah menyematkan sifat sing koyok ngeten iki illa ma rahima rabbi. Ana sing jenenge nafsu iku sing dirahmati dening Gusti Allah. Bapak Ibu, nek cara bahasa syariat ketetapan sing dadi pemimpin iku mah wong lanang.
wong wedok ora ono. Tapi hakikate wonten kekasih Allah iku estri wonten. Tandane ya niku gampang ta. Cara ati iku gak gampang ayal-ayal. Nek lamuno ditekakno perkara takdir Allah sing ora kepenak. Sabar, ikhlas, ridho. Dari wong Jawa nrimo ing abot lho ngeten iki. Innaha sak temene perilaku sing kaya ngene iku abot. Estu abot. Illa alal khasiin. Kejaba wong sing atine iku wis manggi dhateng Allah baru niki boten abot. Lah saiki dididik tentang masalah tauhid iki, Pak. Gak untuk laki, gak untuk perempuan, semuanya yang mau silakan. Dan inilah proses awal calon kekasih Allah dan menjadi kekasih Allah. Disewaring Pak ambek Gusti Allah. Lewat ngilmu protes apa gak? Nek gak protes, kedua diproses dianu lagi, disaring maneh gelem laku apa gak? Wis diproses maneh abote rek laku muraqabah fana mari. Terus apa ndak? Disaring-saring sehingga ketika menjadi kekasih Allah itu betul-betul tidak karena apa-apa, hanya karena Allah. Sehingga buktine dohir jenengan iki walaupun waktune diundur asale saulan menjadi petang wulan ora prot nek tagak ya. Kaya wau mestine biasanya kula 7:30 kula mulai, bahkan lebih dari jam 8 lagi teko glunuk. Mangkane kula bingung lho, kok teko kono? Tahu lah, biasa lah ndugi mriko nggih. Niku kok teko kono. Wis embuh wau, wis pokoke manut ae sak tutuk-tutuk dene aku teko. Kok gak ono wong blas, ono bunyai tok. Aku ngaji nek bunyai. Belum nggih. Walaupun hanya setugel tetap kula sampai. Walaupun wong telu tak sampai. Saya hal yang seperti ini tidak harus wong ribuan. Kula punya sistem yang ini Pak. Minangka kula petik babon. Lalapo aku nganggrem ndok 10 bungker kabeh gak dadi blas, mending telu dadi. Ngoten kula. Ini ku prinsip kula. Sebab ya niki generasi nanti yang canggih menggantikan saya bahasa syariat. Ya iki nanti yang Allah jadikan sebagai gen secara rohania. Bukan gen secara dohiriah ya. Nek gen secara dohiriah disebut nasab, belum tentu akan meneruskan gen rohania.